Rahayu Rahayu ingkang samya pinanggih. Nuwun kawula nuwun. Kawula nuwun amit pasang kaliman tapi ila tinabetna ing ila duni. Katinebeaken ing tulak sarik dumawahing tawang toang. Nyadung sing nugrahanipun Gusti ingkang Maha Agung. Mugi ambabar daya pangaribu dumateng kita sedaya. Langung-langung nugrahanipun Gusti kadumawaken dumateng kulawarga agung bapa saha ibu ingkang hamengku gati sakutra. Saking nugrahanipun Gusti mugi mangkih ing karahayun sinembadan menapa ingkang dados sedya karsa lan panjangkanipun. Ngaturaken sugeng siang, sugeng binarak saha sugeng pepanggihan. Kalian kita sanggar seni tutur Jawi, Sandi Woro Kedoprak, Gilar Tribudaya. Sandi Woro Kedoprak Gilar Tribudaya ingkang mijil saking Desa Tempuran, Kecamatan Kota Blora, Kabupaten Blora, Mustika. Ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Trima Raharjo. Pagelaran ing siang menika kasengkuyung audio sound system Bika Sukarawitan Gilararas inggih dipun pandhegani dening Bapak Sumarno kanthi pangliing Surawati kita Ibu Niken Ayu Hartini. Saderengipun ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenenganipun Bapak saha Ibu ingkang hamengku gati ingkang sampun kersa nimbali kita Kulawarga Agung Sandi Woro Kedoprak Gilar Tribudaya. Kini natur panglipur marang panjenengan sami sagung para lenggah sutresna budaya Jawi. Minangka pembukaning pagelaran panjenengan sami kasugoto uyon-uyon Manasuka kalajengaken tari gambyong. Ingkang sampun dipun tindakaken Seniwati Ayu saking Kulawarga Agung Gilar Tribudaya. Sampun ngancik titiwancinipun Kulawarga Agung Gilar Tribudaya badhe atur panglipur marang panjenengan sami kanthi pambebering cariyos ingkang sampun karipta dening Ki Dewan Sutradara kita Bapak Sukani. Minangkani pamundutanipun Bapak saha Ibu ingkang hamengku gati, Gilar Tribudaya ing siang menika badhe beber cariyos methik sejarah wonten ing Kraton Majapahit. Dumawah seri perangan Kebo Marcuet Kurdo, lairipun Joko Umbaran. Kebo Marcuet Kurdo, lairipun Joko Umbaran. Ewan dening para paraga seniman seniwati kita ingkang sampun kapiji dening Dewan Sutradara kita. Sepisan gambaraken wonten ing Kabupaten Granti, Adipati Bandar Subali ingkang siang menika dipun paragani dening Ki Bagus Guspanto. Wonten dening Patih Bandarpati ing siang menika dipun paragani dening Ki Bagus Wagiyanto. Gambaraken wonten ing Kraton Majapahit, Sang Prabu Brawijaya Brahmatunjung ingkang siang menika dipun paragani dening Bapak Teguh Raharjo. Wonten ing Patih Maudara ing siang menika dipun paragani dening sesepuh kita Bapak Trima Raharjo. Gambaraken wonten ing Palaosan, Kebo Marcuet
Ingkang siang menika dipun paragani dening Rajes Sugrandong. Wonten ing Wulandari. Ing siang menika dipun paragani dening Ayu Wijayanti. Ngebaraken wonten ing Taman Kaputren Kabupaten Granti. Jinggowati ingkang siang menika dipun paragani dening Niken Ayu Sugesi wonten ing Ki Ajar Pamengger. Ing siang menika dipun paragani dening Adimas Prasetyo Aji. Ngajik tengah-tengahipun lampahan panjenengan sami badhe kalipur pelawak kita saking keluarga Agung Gilar Tribudaya ingkang badhe kasalirani dening Cak Kancil, Cak Subur, Cak Temon karamekaken Mban kita Helin alias Mendil. Kilurah Dayun ingkang siang menika paragani dening Adimas John Aji ewon dening Joko Baran. Ing siang menika dipun paragani dening Ki Bagus Rustam Aji ewon dening Joko Pujan. Ing siang menika dipun paragani dening Adimas Utes Sanjaya. Mekaten para pamirsa, menggaran caing padapuk ing sampun kawiji dening Dewan Sutradara kita kados pundi. Beberipun lampahan Ibu Marcuet Kurdo lairipun Joko Umbaran. Musana kita sagutra kula warga Agung Gilar Tribudaya ngaturi sugeng siang, sugeng pinarak, sugeng amir saningatos titi purnaning lampahan. Kanthi asesanti kita Jaya-jaya Wijayanti, Suradira Jaya ingkang rat lebur dening pangastuti, sekali merdeka tetap merdeka, sekali membangun tetap membangun. Mekaring budaya hamimbuhi santosaning Pancasila. Gilar Tribudaya, Gilar Tribudaya, sekali jaya tetap jaya, salami lamya nun kawula nun.
kabeh para prajurit padha diprayogakno kuning padha lungguh ya. Kali Paman Patih Bandarpati kasihan dawuh Kanjeng. Sadurunge aku dawuh marang sliramu pangestuku ditambani Paman Patih. Duh Kanjeng sesembahan sedaya menika sampun kula taun handatosaken bingahipun manah. Ya, Ningkel abdi boten supe ngaturaken sembah pucuk pangapun. ndak tombo gawe senenge atiku. Sisan gawe Paman Patih Bandarpati ngranti ing ari kalenggan saiki kepiye? Duh Kanjeng sesembahan perkawis kawontenan ing Kabupaten Ngranti ngantos ing dinten sakmenika sampun tentrem ayem gemah ripah loh jinawi Kertorajo boten wonten alangan rubeda menapa-menapa sinaosa kawula dalem ingkang mapan wonten ing Karang Pradesan ngantos ing pucuke gunung sedaya menika namung nadong dawuh pangandika dalem ngaten Kanjeng. Kaya ngono. Nggih. Haturmu gawe mongko ing atiku lan seneng atiku. Pancen sing dak jaluk kaya ngono. Sawis ngautilian marang Bapak Haryo Subandar. Aku sing ganten lan lengser kawibawan ning Kabupaten Ngranti kudune bisa ngayomi lan ngayemi bisane uriping kaulaku bisa lestari widodo kalis ing sambikala murah sandang utawa pangantih ya. Mesinipun kados senang. Penakno lungguhmu. Sampun kula tampi damel daya kegiatan nanging kula ingkang abdi boten katalupen ngaturaken sungkem pangakleti. Ndak tombo gawe sering atiku, sisan gawe kewajibanmu kepiye? Pikantuk berkah pangestu panjenengan dalem anggen kula jagi sak tepis piripun Kabupaten Ngranti. Ya. Boten enten rubeda punapa-punapa Kanjeng. Suwe luar saka Jawa saiki lumayan wis saiki ya. Apik. Nggih. Kali Paman Patih Bandarpati. Nun nggih kula Kanjeng. Mongko dina iki durung titikala mangsane sliramu lan kabeh kawula ing Ngranti tak timbali supaya ngadhep ana ing Pendopo Agung Kabupaten Ngranti. Jalaran kowe bakal takjak rembug perkara lakon sing wis dumadi ana ing Kabupaten Ngranti Paman Patih. Duh Kanjeng sesembahan kok panjenengan ngendikaken ingkang kados ngaten. Rak sampun sak limrahipun. Nek panjenengan niku sarbuk dhateng para punggawane negara wonten ing Kabupaten Ngranti. Mila sak sampunipun kalampah kula mingkah wonten ing Pendhapi Agung Kabupaten Ngranti. Ya, Mbok kepareng kula badhe mitrang dhateng panjenengan. kaya ngono teh. Amargi ing dinten sak menika rak dereng titiwancinipun pisuwaran aku. Pancen Ning panjenengan sampun utusan dhateng kula kang supados nglempakaken sedaya para punggawane negara ing Kabupaten Ngranti. Yektosipun wonten wigatos menawa. lah, aku bakal bloko suto blak kotang terus terang karo kowe Paman Patih. Langkung saenipun kados ngaten. Kowe wis weruh lan ngerti nek Ngranti ngono kabeh perintah ing Majapahit sing diasto Sinuwun Prabu Brawijaya Bromatunjung. Menika leres Kudune saben taun kudu sowan asok blondong pengareng-areng kersane Sinuwun Prabu Brawijaya Ratu Majapahit. nggih. Ning yo kene wis 3-4 aku ra netepi darmaning dadi Bupati Andaan kudu sowan asok blondong pengareng-areng te. Mila saking menika Kanjeng. Kok panjenengan ngantos 3 pisuwanan. Boten sepuh wonten ing Majapahit. Mestinipun wonten dasaripun ngaten. Ana, Lajeng menapa ingkang dados dasaripun ngaten Kanjeng? aku tak takon karo kowe te. Monggo. Sadurunge aku dadi Bupati ing Ngranti,
rikala semono sing dadi bupati bapakku Haryo Subandar. Menika leres. Mesine Paman Patih Bandarpati ngerti lakon sing dumadi alam Bapak Haryo Subandar nyekel panguwasa ing Kabupaten Granti. Kepiye perkara patine bapakku Haryo Subandar matine krana lara apa dipaten liyane? Duh Kanjeng Sesemban. Ya, Nek panjenengan ngucik bab perkawis pejahipun Rama dalem Ki Haryo Subandar ingkang dipun pidana dening Sinuwun Prabu Bromatunjung ing Majapahit. Yektosipun menika boten lepat lan boten kleru. kok bisa teh? Amargi alam semanten kedadosan wonten ing Majapahit. Saklebetipun plangkan gedhong pusaka. Ing mriku gedhong pusaka klampah kajebol korinipun pawongan menika. Lajeng pusaka saklebetipun plangkan gedhong pusaka menika ilang kawujudan. Nggih menika gada wesi kuning lan pedang Kunto Sukayana. Ya terus? Menika anis saking plangkan gedhong pusaka. Nah, sedaya para punggawane negara ing Majapahit menika boten ngertos sinten to sakyektosipun ingkang nidra ananing pusaka gada wesi kuning lan pedang Kunto Sukayana. Jur sapa sing nyolong pusaka loro kuwi teh? Lajeng Sinuwun Prabu Bromatunjung ing Majapahit nganakake serasean. Sedaya para punggawe negara nyawiji saklebetipun pendapi ing kraton Majapahit. Sinuwun Prabu Bromatunjung ing Majapahit tinakpo marang Rama dalem Ki Haryo Subandar. Nek kaya ngono sing dituduhan didakwa nyolong pusaka gada wesi kuning lan pedang Kunto Sukayana bapakku Haryo Subandar. Kamangka Rama dalem menika boten tumindak babar pisan. Lajeng kalampah amargi Rama dalem boten tumindak kapeksa wani dhateng pranatan ing Majapahit. Terus Saklebetipun peperangan ingkang ageng Majapahit antawisipun ing Kabupaten Granti. Kalampah Rama dalem menika seda. dadi patine bapakku Haryo Subandar ora krana lara ning patine bapakku Haryo Subandar sing mateni wong Majapahit. Kalampah Rama dalem seda. Dereng 1000 dinanipun para punggawane negara ing Majapahit mireng pakabaran ingkang nidra alane gada wesi kuning lan pedang Kunto Sukayana boten wonten sanes nggih maesa culung ing Tunggarana. Maesa culung. Kaya ngono bapakku Haryo Subandar entuk pitenahe wong Majapahit nganti kedadan kadakwa nyolong pusaka. Menika leres. Monggo bapak kurang lumangsani nyolong pusaka. Mula Paman Patih Bandarpati Inggih. kowe pinangka dadi paksen. Majapahit cek men Majapahit, Granti cek men Granti. Aku mbalela. Balela ing Majapahit. Kok aja. Paman mau koro. Urung rampung kon kuwawan rembukan marang siramu. Kesarusuane Paman Maudropati sing minal milu saka Majapahit. Kula sira dadi mendho sawetara.
ngaturi kawilujengan sakrawipun Paman Maudara wonten ing Granti. Yai Bandar Subaliyo, pangestu pamujimu, kalih selir ing Sambikala, ya mung tumibaning pangestuku tampan angkon. Sampun kula tampi lan kula pundi kados dene mundi cejimat Paman Maudara. Paman Maudara Nak Mas Dipati kados sinambar gelap paribasan tinubring saldulo ingkang badhe mangsa dhateng kula. Tenaripun cedhak panjenengan wonten ing Kabupaten Granti tindak langke napa karepe sampean dhewe napa dawuh. Nak Mas Dipati Bandar Subali. Nggih, Sing sepisan, gonku teko ning Kabupaten Granti, aku meratinjo piye wewangunane Kabupaten Granti. Wis beda aja. nggih, matur nuwun. Jangkep angka lorone, aku ki entuk dawuh saka ngersa dalem sinuwun Prabu Brawijaya. Lamun dina iki seliramu katimbalan ngersa dalem Sang Prabu Brawijaya. Dados sinuwun Prabu Brawijaya Bromatunjung utusan kalih panjenengan supados teka wonten ing Kabupaten Granti supayanipun kula sowan wonten Majapahit. Paman Maudara kula mboten badhe tiding-aling-aling ngrilingi perkawis kula nggih kula mboten sowan teng Majapahit. Niat sampun kula sengaja, sampun kula temoho anggen kula mboten netepi kewajiban sowan wonten Majapahit. Niat kula mbarela. Nak Mas Dipati Bandar Subali. Nggih kula. Jinggleng serendeng gumun setahun. Perkawis napa? Barang kowe ngucap tembung niat mbalela. Nuwun sewu ya Nak Mas Dipati Bandar Subali. Nggih. Tembung niat mbalela. Mbalela iki mbaleni barang. Leres. Nek ngono kowe nunggak semi karo wong tuamu swarga. Leres niku. Nak Mas Dipati Bandar Subali. Nggih kula. Yo sadurunge aku njaluk pangapura Kang Gedhe. Umpama kok niatmu kowe kepengin baleni barang sing ala nunggak semi marang bapakmu swarga. Nggih. Iki tak anggap kowe iki wong sing nerjang sarak nyingkiri marang bumi. Kok saged? Yo gene ora. Wong tuamu biyen wani marang panguwasa ana ing negara Majapahit. Monggo wong wani panguwasa iki mesti pathokane salah. Wong salah iki mesti nampa pidana. Dadi nek bapakmu mati sing mateni wong Majapahit, kowe yo aja gelo atimu. Nanging pangapunten Paman Patih Maudara. Menawi sampun cetha lan terwaca nek bapak kula Haryo Subandar niku salah lan luput. Iya. Kula lega niki. Nanging perkawis pidalanipun bapak kula Haryo Subandar pikantuk pitenahe tiyang Majapahit ora nglakoni kok tidak wong nglakoni niki sing dadi gelaning ati kula. Kowe duwe lara ati merga pathokane bapakmu kena fitnah. Nggih. Dianggep pidanane iki ra jumbuh marang dosa lan kalut. Leres. Lah saiki aku yo arep bali takon karo kowe. Perkawis napa? Nek pancen rumangsane bapakmu ki andan ning negara Majapahit. Rumangsa ora nglakoni, ya kene ora gelem ndodho kaluputane, lah kok malah wani. Paman Maudara. Panjenengan saged ngendika ingkang kados mekaten kenalan bisa mawon. Terus Ning sampeyan mboten saged nglakoni urip sing kaya kula. Kula jejering anak lanang.
Terus anak lanang niku pida saged mikul dhuwur mendem jero jenenge wong tuwa, mendem wada wadine junjung derajate wong tuwa. Mbah niku bapak kula bener, mbah bapak kula niku salah. Niku bapak kula. Wonten kula wonten bapak kula. Nek bapak kula dipetlah dipidolopati, nek ngaten Brawijaya dadi jagale manungsa. terus niatmu Ya, wonten tetembungan wong nyilih balikke wong utang nyaur. Nek perlu Brawijaya Bromatunjung dadi kesete Bandar Subali. baleramu dasari mergo kowe kepengin males patine bapakmu sing mati saka tangane Bro. Nggih, Bandar Subali. pripun? Yo, aku ra maido. Jeneng kowe anak jare mikul dur mendem jero marang darmane ngasih. Nek pancen niat sejane atimu kaya ngono, tak enteni ning jaba aku njaluk pawangsulan kaki. Ya. Monggo, Radi. Aman pada hati bersih. Riwihan janji kerujukan, emprit buntut beduk. Berkrojlet janji berlogudi. Ora sah midun gani, metu jopo. Mau turun balik no, nek ora turun balik pun, ora masuk tak bolong kowe. Pawis